Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin sholatan daimatan ditawali mulkilan. Truk, Kang? Ya, Kang. Apa, Kang? Pasare dino iki rame tenan e. Ora kaya biasane. Ora menungso tok nanging kewan kabeh padha tumplek-blek ngebeki pasar. Ya, Reng, nganti repot oleh bakal liwat iki. Tenan angel tenan iki. Apa meneh lek pas dong salipan. Wah, jan nggon wong dodol sandangan kae lho. Wah, wis nganti repot lek nyelehke awak. Lah, iki mung gayamu tok, Gong. Padune kowe seneng nek nggon wayah dong umpel-umpelan ngono kae. Gitu, Cah. Ya. Kowe jane melu sapa? Melu truk aku. Iten kowe aku sesuk. Buka bersama ngopi ra tak jak we. Oh, greget ke. Heeh kok, Truk. Janjane aku ki ya isin kok bareng karo Bagong iki. Tenan. Yen ana pasar budal bareng karo Bagong. Wis to. Krana tak titeni, angger wayah liwat nang bakul sandangan. Bagong ki mesti ora gelem ndang pindah. Glibet ae, Truk. Takone etok-etoke mesti takon rego ngono. Takon ukuran nggo bojone ngono. Wah, jan pokoke werna-werna, Truk. Lah ya kuwi lho. Apa ya tenan to, Gong? Wah, ndak ora ngono kuwi, aku wong suci kok. Jajal mau kae, ayo. Eneng bocah rada klemis kae mau kowe takon nomor WA barang mengke ngopo wae ya. Yo mek pisan kae. Lho terus kae mau ning pojokan nggih leretan kamu kowe, ayo. Ayo. Sing ketok rada ngono kae. Dina kowe sok dempet-dempet barang nganti wonge Mas jaga jarak sampai ngomong-ngomong. Ingat corona. Yo meng pindho kuwi. Lah bolak-balik ngono kok. Walah Kang. Aku ki jane yo ora enek niatan tuku. Pancen yo meng pengen seneng grumbul. Tok arep nggih tuku ki dhuwit ngendi to? Jajal paceklik kaya ngene. Tanggapan do ora oleh. Ya to. Komene ya iki sasine iki poso arepe bodo kurang sedelut engkas ya to. Jangan tak akoni, aku ki jujur tenan kowe. Tenan aku jujur, Kang. Aku nemu bluluk kuwi lho ning tegalane tangga kuwi tak balekke kowe. Kuwi tenan kok lekandan yo kecuali lek kelopo garing tak go balik. Ngono lho. Oh, tak geblek cengelmu kowe engko. Ora to. Lah lek terus mek cengkir kowe nggo ngopo go mulih? Tapi lek kelopo yo kenek nggih bumbon. Kosek to jajali sepisan ning pasar kuwi. Kene ngopo kok aku seneng ngin bakul sandangan sepisan. Panggonane resik, ya to? Ya. Sing ngangka loro mesti bakule ayu-ayu. Ya wis mesti genah kuwi, ngene bakule nyembret ya ora payu kok dagangane. Apa meneh kek dasteran nek ngono kuwi malah ayu. Lek bakule leggingan ya mesti laris. Ngono. Lah banjur bakul sandangan kuwi kebanyakan lho Kang. Kebanyakan kuwi sing tuku kuwi para wanita-wanita cantik. Ngono. Ya ngono apa piye? Yen wong wadon kuwi seneng shopping karo nggo parfum, ya ta? Lek blonjo mesti lambune wangi-wangi. Ngono. Krungu ora rek? Krungu. Patekno kuwi makane aku nglibet nyang kono kuwi mung perkara ya kuwi ngono. Ya kuwi alasanku wong gareng, Truk. Ya, Kang, bener. Mergo apa? Hidup kuwi kudu dipenuhi dengan kebersihan. No? Bersih adalah kesehatan, ya toh? Lek cara
bahasa Islam kae piye jajal? An-nadzafatu minal iman. Kebersihan adalah pangkal dari iman. Ngono ora? Udeng ora kowe, goblokmu itu aja dirabuk. Keranjingan tenan malah goblok-gobloke aku dengan dosi. Gong. Kuwi lek ming dalilmu untuk membela diri to, Gong. Ngono jane. Alah. Aku iki ngerti karepmu. Padune kowe iki krasan ning bakul sandangan kuwi mung kepengin sesenggolan ya ta. Apa meneh lek ro sing rada jlenot ngono. Tenan. Aku kira lek utekmu iki mesti murat-marit lek ro ngono kuwi, Gong. Selera aku. Kowe iki kok panggah paham to, Trul. Nah, kuwi kulino karo kowe kok jajali to. Mau iki ana sing tak gumuni. Mengko dhisik. Kok ning pojok sisih lor kulon kae mau akeh wong lanang padha ngrumbul ning pojok pasar, wayah tak inceng jebulane padha ngrubung dulinan sekak utawa catur. Aku mau yo penasaran, tak pikir ana pembagian sembako gratis apa. Lho kepiye to aku lek jeneng gratisane rak nomor 1. Kudu antri dhisik dhewe. Mangkane lek ku nginjeng mripatku dayak jereng tenan lah jebule kok duduk. Wo, lah tibake apa, Gong? Wah, lho main dadu entuk iki. Oleh kuwi. Aku sampe sempet melilang-meliling kira-kira apa sudompeng nyang kono. Iki anak buah Hinggar Laras ora ning sing padha main judi. Nek titip togel lah kadang. Lah padha wae. Nek Bang. Bae mbasa tak wes-wesne kae mau padha main jam-jaman, terus eneng sing main sekak barang. Ayo lho, permainan sekak sing mung nganggo 3 langkah ae lho, Kang. Ngono. Oh, maksude sapa sing bisa ngalahake musuhe nganggo 3 langkah bakal menang terus oleh hadiah, ngono, Gong. Waduh, aku yo ora mudeng ya, Kang, tenan. Blas, dulinan catur kuwi aku ora ngerti. Yen main dam-daman aku pancen yo sepurane ora aku engkre. Jagone lek main dam-daman, ngono. Aku iso dauk karo wanita ayu sing jenenge Painem kuwi gara-gara main dam-daman kuwi, ngono. Tenan kuwi kok kandhane kok piye to? Sujarahe ngene. Biyen ki bapake Painem bojoku kuwi adimu wadon kuwi lak ketua RW. Ya toh, saben wayah kampling mesti bareng karo aku. Yen njaga lingkungan kuwi lho. Ngono, ngerti lingkungan ora kowe? Ngerti. Ngerti ora bodoh aku lek bab lingkungan. Ya. Ngono. Pancen yo lek dam-daman iki pancen yo ngganjel mripat men ora ngantuk ngono. Dadi dulinanku kuwi. Lah bapake Painem kuwi ora tau menang musuh aku truk tenan. Masa iya kok kandhane aku lecet tenan lek dam-daman. Salah sawijine dina, ngerti ora kowe? Di suatu hari ngono. Menawa saking isine, saking emosine nganti Pak RW ku ya maratuwaku sing saiki ku gawe sayembara terus. Sapa sing bisa ngalahake Bagong bakal tak pek mantu rabi karo anake sing jeneng Painem. Lah wis aku jan kaya merdeka kae janan. Tan wurunga truk pertandingan dimulai kabeh roh aku ki padha mires atine. Ngono cara pitike ulune wis do brondoli dhewe-dhewe. Panggak sing menang aku sing dirabekke karo Painem panggah aku truk. Nah, to merdeka ora kowe. Merdeka. Ini, Gong, Egreng yen perkara sekak utawa kang den arani catur kuwi saka tembung Sansekerta kang aran Caturangga. Jaman biyen catur dimainke wong papat, tapi saiki mung dilakokke wong loro. Ing papan catur kono ana prajurit nganti rajane, ya toh? Prajurit kang aran Piyon mung oleh mlaku maju sak jangkah, ora oleh mundur tur yen mangan kudu miring, kae sing jenenge Piyon.
Ananging pion utawa prajurit kuwi yen bisa maju terus nganti notok garis sing mungsuh. Lah, yen pion kuwi nganti bisa ngancik garis sing mungsuh bakal diwenehi kanugrahan oleh pangkat sak njaluke, ngono. Nganti iso dadi senopati perang, nanging tetep ora oleh njaluk dadi raja. Lah ngopo kang kok ora dadi raja padahal ngene lho. Aku ki jane cita-citaku ki ya suwe. Paling enggak aku ki dadi pejabat ngono apa lurah apa piye no ganteni Rama. Rama wis ketuweken nih. Lek sing jenenge dadi raja ki ora ya wong urip mulya donya akhirat to ya. Kebutuhan kabeh tercukupi, arepe piye-piye keturutan, ya to. Mangan yo ora bakal kurang, numpak roda pira kae yo panggah kelakon. Rabi barang kuwi raja kuwi yo sitok oleh tapi selire kudu angger wilayah ku mesti lek raja mesti iso. Lah nek terus aku ora oleh dadi cita-cita dadi raja ki terus gek piye, Kang? Pancen bener. Raja kuwi minangka sesembahan kang kudu dianut kawulane. Tur raja kuwi bisa kasebut wakiling Gusti. Duwe raja kudu diamanke, dijaga karo prajurit nganti senopati. Sajroning permainan catur ana aturan raja kuwi kudu bebas mlakune, nanging mung sak jangkah, ora oleh pencolotan kaya jaran. Ngono to? Heeh, terus aku rada paham sithik kuwi. Nanging hebate raja kuwi ora oleh dipangan utawa dipateni. Wah, lah ya kuwi lho to. Citra-citraku ya kuwi mergo ora oleh dipangan terus ora oleh dipetani apa dipateni? Pateni. Lah tur meneh, Tru, nek sing jenenge raja kuwi kan panggah diopeni ya to, disembah kabeh kawulane, ya to. Turta ya diajeni, diladeni, ya to. Kuwi sing tak karepke iki ngono kuwi. Lah ya tenan to, Truk. Mesti angen-angene Bagong mesti musak masih duwe pepinginan dadi ratu kuwi mergo arep apa? Mesti kudu kepengin payuh. Jam tenan. Agareng, Gong. Saiki kowe tak bedheki. Ora mesti kabeh wong wadon seneng utawa gelem dirabi raja, ya to, kaya sing tok karepke mengkae. Sebab ana raja sing dibenci utawa sing diwedeni karo wong lanang lan wong wadon, iso uga kabeh padha malah njit-njiten lek karo raja kuwi mengkae. Iya. Kowe aja aneh-aneh lho, Truk. Kabeh raja kuwi mesti disungkani lho. Dek disenengi lho. Apa meneh lek raja duwite akeh. Wah. Wis to. Kaplau wong wedok mesti nyembah dengkul to ning lanang ngono. Dek mripate abing ngono lek ro kuwi. Abang, abing piye to iki? Tenan Truk, kowe aja meden-medeni. Aku wis kadung kepengin tenan iki dadi raja. Iki ngene yang Gareng. Iki tenan iki ora ngawur. Ayo. Raja apa? Iya to? Yen raja iki gampang dadine Turtabandha mung 100.000 iso dadi raja. Ayo, batangan Jawa. Raja setan apa piye? Kudu Kang, malah kuwi raja sing kuwi malah dipuja-puja menungso. Saiki akeh wong padha muja karo raja setan men gampang tang sugih kok, maksude ra ngono. Iya to, Cah? Iya kuwi. Mergo ngawula nyang setan kuwi malah ndang sugih. Kudu kuwi sing dikarepke pitakon iki mengkae ngono. Kowe aku ngerti aku. Raja sing medeni kuwi aku ngerti. Kowe mesti raja hutan kuwi to. Ya utuh. Contone raja hutan Tarsan kae malah uripe sak kepenake. Iya to? Malah kepara dadi bintang film barang kok. Alah. Wis malah repotke, Truk. Mbok wis raja telek malah medeni. Wis katok do nyerah tenan. Wis serang gagas karo pertanyaanmu aku. Raja sing diwedeni wong wadon lan diwedeni wong lanang kuwi, iya to? Gendang to wis suwe ra ndodol. Ya kuwi adalah Raja Singa. Raja Singa. Apa to kuwi, Truk?
Ayo sapa sing gelem karo penyakit raja singa kae. Ayo. Ora pengen ora Bagong kuwi sampe sing ndak kena wocok awur kowe. Aku iki sehat walafiat. Capek Satyo